Mas ajeng punteng pundi? Arep perang aku. Aduh. Mas. Perang kali sinten? Perang karo Sega. Oh, dahar. Iso kowe asa kuwatir. Duwe bojo satriya iki kudu ikhlas lahir lan batine. Arep aku mung Panakawan ning jiwaku batur. Kula kinten nek jiwane satriya. Jiwaku satriya, mula aku muane kahanan kaya ngapa sing anu iki tak lakoni tak tanggung jawabi. Nggih ngatos-atos. Ya gak wis. Nggih, joget sik. Nggih. Sinden-sinden kon ngadeg sik. Oh nggih. Saniki ayo kon ngadeg terus lebokke nang prau layar. Aku seneng dhewe prau layar karo apa aja dipleroki. Oh nggih ngestakaken dawuh. Terus bablas nang begadang. Oh nggih ngestakaken dawuh. Terus dilebokke nang ngundul layangan. Oh nggih ngestakaken dawuh. Kok akeh banget. Akeh iki. Kudu ngono. Oh nggih telu mawon mboten sakatha-katha. Ya wis sakaremu ya. Tak presani saka kono. Nek nganti ora iso gawe hiburan kagem para penonton bandeme watu. Lha sing pentas bojone kok malah dibandemi. Wis gak wis.